Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Ingkang kawula hormati sesepuh bini sepuh wonten tlatah Desa Sugih Manik, Dusun Ringin Sari Tangguh, Hajo Grobogan. Ugi ingkang kawula hormati ingkang hamengku gati ing dinten menika panjenenganipun Bapak Rukimin dalah Ibu Sulastri. Ugi ingkang kawula hormati pinanganten sarimbit inggih menika Mbak Devita kalian Mas Jaka Mutolib Eskom. Ugi ingkang kawula hormati pangombyong pinanganten kakung ugi keluarga agung tamu undangan ingkang sami rawuh ing dinten menika. Ingkang sepisan monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah taala ing dinten rene kalenggahan menika kita saged kempal manunggal nyawiji saged angrawuhi pahargyan ingkang agung menika mangayu bagya dawuhipun pinanganten Mbak Devita kalian Mas Joko Mutolib Eskom sedaya tansah pinaringan bagas kesarasan Allahumma amin. Sholawat salam boten kata lumpen katur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir Allahumma amin. Ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh kagem tamu undangan ugi pangombyong pinanganten kakung. Ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Rukimin dalah Ibu Sulastri anggenipun ing dinten menika sampun kersa nimbali kula sak kanca campur sari Mayangkara Niken Salindri ingkang mijil saking tlatah kita Kediri anggenipun dinten menika asung panglipur Sukamana Suka tetembangan campur sari kalian kanca-kanca Mayangkara Niken Salindri matur nembah nuwun. Mugi-mugi sabibaripun pahargyan dal dinten menika Bapak Rukimin dalah Ibu Sulastri tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah, pinaringan kesehatan tinebena saking sengkala rubeda, pinayungan rahayu wilujeng slamet. Kagem pinanganten sarimbit inggih menika Mbak Devita kalian Mas Jaka Mutolib Eskom. Mugi-mugi dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal pinaringan putra ugi putri ingkang saleh ugi salehah. Allahumma amin. Bapak Ibu, ing dinten ing kalenggahan menika Mayangkara marak sowan wonten ngarsa panjenengan wonten Panca Widowati ingkang badhe asung panglipur dumateng panjenengan sedaya sinambi angrabi dedara ingkang sampun sumadya sumangga dipun pirsani sesarengan menika pasugatan saking kanca-kanca campur sari Mayangkara Niken Salindri. buat Mayangkara dan Niken Salindri. Wah, waduh, keluarkan popinya keplok sampai arah-arah sini. Ya ampun. Tasnya semangat toh.
Ya semangat mosok. Semangat mosok keploy piak. Oh, sing banter prok. Coba minta tepuk tangannya sekali lagi buat Mayangkara dan Niken Salindri. Nggih. Waduh, anak sing gawa piring langsung duncal. Matur nembah nuwun nggih. Kula sampun ngaturaken jingle utawi pambuka saking kanca-kanca Mayangkara Niken Salindri anggenipun marak sowan wonten dalemipun Bapak Rukimin dalah Ibu Sulastri mangayu bagya dawuhipun pinanganten Mbak Devita kalian Mas Joko Muthalib Eskom putra saking Bapak Sutresno almarhum kalian Ibu Tutik Nurwenda matur nembah nuwun nggih. Sehat nggih Bu nggih? Panas napa mboten? Mboten jenengane yo panas nyelot rene. Nggih. Tapi tetap semangat untuk menghibur panjenengan semua. Ugi ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh kagem tamu undangan Kakung Sumawana Putri. Sumangga langsung tumuju wonten ing sasana buka sinambi hangrabi dedare kang sampun sumadya sinambi mirsani campursari Mayangkara Niken Salindri. Kagem tamu undangan ingkang tasih lenggah binaraseketa sumangga dipun rabi dedaran wonten ngarsa panjenengan ugi. Nggih. Bapak Ibu, saderengipun Sukamana Suka tetembangan campursari menika sampun samapta siaga ing diri badhe napa niku kuda lumping. Nggih. Niki persiapane latihane pun seminggu Bapak Ibu. Sampai telusupen barang napa ngoten kok. Sakniki tapi pun kebal. Nggih, semoga Bapak Ibu dipun pirsani sarengan menika pasugatan jaranan saking Mayangkara Niken Salindri. Ya. Ayo le. Sowan ana daleme Bapak Rukimin. Wah. Yo. Aja banter-banter barane.
Boleh minta tepuk tangan sekali lagi buat para jaranan-jaranan. Saya nggih Bu nggih. Niku latihan seminggu Bu. Mempersiapkan tadi. Pun boten telusupen malih pun kebal. Nggih, matur nembah nuwun kalau sampun ngaturaken ciri khas saking kota Kediri nggih menika jaranan sampun katur kagem panjenengan sedaya ingkang sami rawuh ing dinten menika wonten dalemipun Bapak Rukimin dalah Ibu Sulastri menika mangayu bagya dawuhipun pinanganten Mbak Devita kaliyan Mas Jaka Muthalib Eskom nggih mangke mbok bilih Bapak Ibu badhe ngersakaken foto kalih mantenipun monggo menika sampun wonten petugas fotonipun ingkang badhe mengabadikan momentum-momentum yang berbahagia ini nggih. Nggih, matur nembah nuwun Mbak Maning ugi saya ucapkan selamat siang dan dari Bapak tim keamanan, Bapak TNI Polri, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kantipmas matur nembah nuwun telah mengamankan acara pada siang hari ini dan tentunya kagem tamu undangan ingkang sampun jengkar saking Palenggan matur nembah nuwun rawuhipun ugi sampun paring donga dumateng pinanganten sarimbit Mbak Devita kaliyan Mas Jaka Muthalib Eskom mugi-mugi anggenipun tamu undangan kundur tansah jinangkung rahayu wilujeng selamat Allahumma amin. Baik kok mendel kurang semangat biar semangat minta siapa Niken tapi tenan lho ya ora lah aku ngapusi tenan iki minta siapa oke Niken ya baik saya akan menampilkan artis kita owner dari Campur Sari Mayangkara berparas cantik jelita langsung mercing-mercing deh cantik jelita dan beridung bangir kita panggilkan siapa dia kok njot kita panggilkan siapa dia bisa semati kan salidri ngotot kita panggilkan siapa dia segini menangnya kewarakan ini coba saya tes dulu kita panggilkan siapa dia kita panggilkan Niken Salidri.
Suarane kaya bedah-bedahne bumi langit. Jam luar biasa, boleh minta tepuk tangan buat Niken. Mila, sampean nyanyi jeruke metu semongkone metu. Enggak, ya toh? Ya, kan aku seger, Mas. Seger bagaikan ora wong cantike kaya ngene seger du. Niken cantik nggih Bu nggih. Oh, cantik. Lho lho, Niken nek cantik nggih Bu nggih. Oh, cantik Niken. Iku lho itu lho ibunya itu lho, Niken cantik tak takoki. Mas Bambang ganteng nggih Bu nggih. Kok iso telek piye to, Pak? Nyuwun sewu, kula kali Niken cocok mboten, Bu? Mboten. Ya kula cocok kula. Iya, seharusnya kita itu cocok. Cocok di mana ada dua di dunia ini. Iya. Ada siang, ada malam, ada cantik dan si buruk rupa. Iya. Iya, makanya kita tuh saling melengkapi ya. Ada hawa dan juga Nafsu. Kok ya ramen sugeng siang cahaya. sugeng siang Kang Mas. Yo cantike kok ngeten nggih. Mau enek sing ngelem kuwi tibake lek Niken nek ketemu langsung awake kuru. Ngono ndek TV yo gedhi yo tak seneni. Niku sing salah tipine. Oh iya, TV-nya TV-nya terlalu kelebaran. Terlalu ya. lebar malah anu. Iya, kan aslinya kan itu kurus sekali ya. Kurus Iya. Habis ini apa lagi itu? Rawonnya datang enggak? Ora maksudnya iki lho nyugone. Oh iya. Dados panjenenganipun Bapak Rukimen iki suguh gupuh lungguh aruwe ora ngujiwani. Nggih Kang Mas. Inggih ngaturaken sugeng siang sedayanipun. Nggih. Kagem para tamu undangan ingkang sampun diundang maupun boten diundang. Kok iso ora diundang piye? Ngene iki ya enek sing gak diundang barang teko lho pengen delok aku. Oh iya. Dan juga pengen silaturahmi karo delok Niken Salindri. Ya ora apa-apa, sing gak diundang kan contohnya kayak live streaming kan ya padha Ya ora mirsani. diundang, ora diundang. Fotografer barang ora diundang. Ya diundang wong kuwi ditanggap kok. Iya, Tapi gak becek. Inggih, matur sembah nuwun sanget kagem Bapak. Bapak Rukimen. Bapak Rukimin kalian Ibu Sulastri. Juragan kayu. Juragan kayu inggih, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun Amin. lan ugi kagem kedua temanten Mbak Devita kalian Mas Joko. Jaka Mutolib. Mutota. Mutolib. Mutolib. Ah, Nggih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin, Semoga langgeng sampai akhir hayat hemot yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Dan semoga adanya dengan keluarga yang baru menjadikan suasana bahagia selalu. Amin. Amin. Bocah lek demes gitu nggih. Inggih. Bocah cantik, saya suwe saya cantik. Terima kasih, Saya Mas. suwe saya sopan. Iya, terima kasih. Suarane saya suwe saya apik. Iya, Nah, terima kasih. iya, Kita sama-sama. nyanyi lagi ya Mas. Iya. Ini cuacanya sangat panas sekali. Sekali jangan sampai kamu yang panas nanti saya yang susah. Tidak, aku tuh kalau panas-panas gini tuh sebenarnya tuh kayak ya kayak Apa? kayak agak bad mood gitu tapi iya. aku tuh berusaha untuk profesional Iya, gitu. Iya, tapi aku tuh kalau deket sama Mas Bambang itu kalau suasananya panas itu jadi dingin Iya, gitu. makanya. Iya, jadi kalau apa itu Kalau itu loh kan. Bocah. iya kita bawa dulu ya. Bawa ya apa toh? Bawa. Bawa toh? Iya. Bawa. Mbok wis to, Pak. Sabar. Jangan mau wira-wiri. Bar kalem kok. Lupa ya. Iya lupa. Maaf Nggih. nggih, ngapunten. Ngapunten nggih Bapak nggih. Injih, kopine dereng, Pak. Sah. Nggih. Gak boleh gitu no. Kok nyuwun kopi barang gak boleh. Kopi, es, teh, es pokoknya sing es, Pak. Gak boleh. Iya, bener. Iki dudu warung. Iki wong duwe gawe kok njaluk kopi es teh saru. Segone Pak aja lali. Pokoknya mau urung ya, Mas. Wis. Bawa apa pengen Kita bawa dulu. Bawa sik. Kita bawa dulu ting-tingannya, Mas. Pelok apa slendro? Pelok campur
selindro aja. Yo ora iso. Ora iso, ya. Pelok-pelok tok slendro slendro. Ini adanya apa? Ini bawa kamu. Ini bawa pelok, pelok tok. Pelok. Pelok bawa Mas, bawa pelok ya apa ya? Nyidam sari ku ya pelok, yen ing tawang ku ya pelok. Yen ing tawang ku ya pelok. Lintah. Kok iso lintah kok? Lincah. Lintang. Pangkorinoso wae Mas ya. Pangkorinoso. Iya. Iya. Luar biasa. Ini kita bernuansa Bawa itu kan apa karena ini acaranya kan itu apa? Itu tuh Bali, sesok ning Bali. Itu acaranya manten. Jadi kita membawakan suasananya yang halus-halus saja. Oke. Bocah kabeh diayahi. Sapira? Rina. Wis ngerti. Iya. Seneni nek. Rina saya rasa Suarane sapa ya? Niken Salindri, Nduk. Ngono. Jan apik ya no. kuwi togok arang belung to Mas. Limbuk cangik, iso togok belung. Ora tau delok wayang. Wong wis jeneng Nduk iso togok belung. Lah lambene togok lek nyuruh ngono iku lha iki baru togok. Ngono. Oh iya. Piye suarane togoke piye? Lah lek ngono swara ki mbok sing ngatur ngono. Lah iki togok ngono iki. Togok njajal muni bawa ngono piye? Wis iso bawa. Kaya brutu pitik. Ya. Iki wong sabar lho iki. Iki sabar. Tak aturin nduk ya, tak aturin tenan. Sampeyan jagamu yang baik ya tak. Tak senenane. Kowe ngerti gapak ra ho. Iki jagamu te cah iki. Gendarmu gendar atom. Nah, itu baru pas ya. Nah, gendar atom mbok piye? Iki kok lawes bengok ter ya. Monggo sampun. Sampun Dorayu, sampun. Ojo jarak. Colopot, kowe lek jarak iki nesu pencor nang lambene. Sabar tak anune. Wis gak usah Les. Nggih, mboten usah mawon pon to. Jenengan mendel mawon nggih. Tak omongane ya, tak nganu lek mulih tak kesek. Ampun, dulinan saran nggih Mas nggih. Nggih, tulung aja dolanan to Cak, tulung. Ya, gak pinter. Tak kekrek gulumu lek iki engko nesu. Sampun Dorayu monggo. Inji. Nduk ngesakne nek
sing ngrungokne suaramu sampai keturun ki lho, Nduk. Pak Sampean. Tangi. Ngrungokne suarane anak yo turu, Tangi. Sampai turu lho, Nduk. Sampai digrek-digrek. Malah saking penake suarane. Wit anu Mas Tulung wis setap apa digawe ning puskesmas kene, Pak. Tangi. Malah lah masa nikah nyanyi sisemu wis tak senani tak gugah pisan tak gugah wis pakmu tak gugah lho masa ngrungokne anak suarane turu jeglek-jeglek engko lek tiba jare nggone angker repot Pak sampeyan jane masa tingen wis wis pun nggih Tangi nggih raup sik ya mosok perjalanan ke Kediri mandeg rest area ora ijan bangeten oh alah wis nyanyi pun kula seneni Ndorayu pun Tangi anake nyanyi turu Tangi engko lek geblak jare nggone angker Kampung ya. Dipun lajengaken malih Ndorayu. Nggih, Kang. Inji. Engkang Rama pun kula gugah. Wis. Api nggih lek turu nggih. Bayangne lek wonge geblak. Lah iya api to. Bar mek tolah. Aku kok yo lebah. Iya ya ora. Ora iya sayang. Ora usah nangis. Tengok kesetrum iki malah nangis pindho kene. Mundur. Hop, ya. Menghadap kamera. Pak nyuwun sewu jenengan lho ngangop aneh. Ngece sampean. Iki tindan apik lho. Lah ngece. Tas nani nyandur ayo. Nek tilem teng griya mawon pamit nyambut gawe. Wis Mas. Iya. Tak kon. Nah, aku menang ya, delon lek guyu awas wae. Jalan. Ya ora. Tingon. Yen wis rino. Wis ngerti. Oke. Loh, nyapa aku ora lho ya. Ndang dinteni ya. Anu jenengan ngalih riyen Mbak, gare gagu konsentrasi ya. Ngalih ya pinter kene. Gagu. Ngono lah. Deh malah munggah. Sampeyan penonton ning isor ae ora usah munggah. Ngono lho, ngerti ra? Pembian kulino mlayu ning jero ndut. Sing jerone paling sak meter. Ayo. Meneng to, Mas? Aku wis meneng lha sampean guyu kok. Ya tak aku meneng. Yen Ya to, aku wis meneng kok. Rina hingga Nyapa? Sik, kowe nyanyi tak golek. Pakmu kok geger diresep ning ndi ngono. Kok ngerong. Samarku wonge turu ngerong. Mangan gedang. Yo, wis ndang. Kang Katulu
Poneh to, Cuk. Aku ingin iki bayangne. Aja mbebayangne wong ngene mburi drum karo nyekel HP ngene. Lah kok manggal liwat kene to, Lah mlayu. Aku gak tahu, aku tahu ro ya lek mlayu ngene ning. Wis tak senani kok wis. Jom. Lah mlayu. Oh lah, ger. Aduh, Gusti nyon. Pak Soleh. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni amadani manya janji sememan jraning monggo senggak bareng. Tak sitra janji kakang sirakan mengerti tenang sirakan tiati rina wangi aku tansah campur sari mayangkara niken salindri marasuwan wonten dalemipun Bapak Rutimin dalam Ibu Sulastri menika katur kaguntingaken salindri angenteni saking genduk Raden Ayu niken salindri sugeng midhangetaken sugeng bersani mayangkara. Sa
suarane tinggi langgam yo apik, tinggi dangdut, tinggi ambiar yo apik. Waduh. Keringatmu jan weh. Minum. Kamu Iya. capek, minum apa? Minum air aqua. Air aqua. Tumbeni sik. Walah, ya. Itu kuning-kuning itu apa, Mas? Jangan itu air aki, Nak. Jangan ya es itu. Iya. Kamu nggak boleh es dulu ya. Bismillah. Ya Allah, ada. Ya ngono, bocah pinter lek minum harus duduk ya ta. Yo saja yuk ngelak tenan. Yo ngadeg sudah. Iya, kene-kene. Kalau hawanya kayak gini tuh enaknya itu Apa? nyanyinya itu yang halus-halus gini. Iya, suasananya mendukung Iya, siang-siang. jadi kalau panas-panas nanti kalau nyanyi lagu yang gonjreng-gonjreng itu kayak semakin panas. Panas. Tapi kalau panas-panas nyanyi lagunya yang halus dinikmati. Enak. Nanti itu suasananya jadi sejuk, dingin. Di hati itu kayak kerasa Tentrem gitu. Apa meneh sing nyanyi Niken Salindri Iya. ya, bocah teh ayune kaya ngono. Mas Bambang, Iya, itu apa, Pak siapa namanya? Pak Rukimin. Sukanya langgam apa coba itu tanyain Oh gitu ya, Iya. apa disuruh naik di sini aja? Gimana? Kalau naik suruh bawa uang ya. Iya, aku tak omongane Iya, ya, iya, Cuk ya. Apa neh iki? Nyuwun sewu Pak Rukimin beserta Ibu Sulastri monggo kula aturi jengkar saking Palenggan tumuju wonten pepanggon. Ibu Rukimin buruk. Kok iso buruk ya to? Ya kan Burukimin. Bumin. Karo Bu Sulastri. Busul. Mantennya sekalian. Ya. Nggih. Monggo Mbak Manten, Mbak Devita kalian Mas Jaka Mutolib beserta Bapak Rukimin dan Ibu Sulastri kula aturi ninggah wonten pepanggon. Hidup baru buat Mbak Manten, Mas Manten. Iya, Mbak Mantennya seger. Mbak Mantene Seger. seger bunga melatinya. Iya. Dan juga Ora awake padha karo aku. ngono ta Nak? Masa ta Nak delok ta? Masa? Ya 11 12. Oh ya semok seksi dan mon. Bapak Ibu telah dipertemukan saudara kembarnya Niken, yaitu ada Mbak Devita yang lama sekali nggak berjumpa. Beliau berdua sudah bertemu. Ditekoni yuk malah. Iya, iya. Sudah lama tidak bertemu. Lah piye jare padha. Ya ora, ya to ora terus. Oke. Ya padha-padha lemune. Monggo Pak Rukimin. Paruk. Pak Rukimin. Paruk napa, Pak? Kok iso Pak Ruk sing Pak Min. Ya Allah. Oh ya, min kan plus dadi ruk. Iya wis manut. Pripun, Pak? Pripun, Manis, pripun? Pak. Manis, Dik. Kowe pancen manis, tambah manis yen ora seneng lamis. Hehehe, Mes. Mis. Mes. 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 Mis. Nah, kuwi lho bener. Mbak En apa lagune?
Ya Allah. Iya, ya. Masya Allah. Jenengan. Iya, sindennya Mayangkara itu cilik-cilik. Iya, sing lemu mek aku tok. Heeh. Aku emang sengaja, Mbak. Apa golek sinden sing cilik-cilik. Heeh. Kok ben ketok nik kan endi to ngono. Iya, ben ana perbedaane, heeh. Saya pengen daftar jadi Mayangkara toh. Ya gak apa-apa, ya gak apa-apa. Pacare. Ora apa-apa. Wah Mbak Yune tak kira pacare. Oke. Ya nggih. Mas nyuwun lagu napa? Anu taline mengke mawon Pak Dudari mengke. Nggih, sik ungkep jane ya. Apa? Mungkin request lagu apa? Request nanti joget bareng. Sumilir nangin apa Mbak? Bibit Sumilir nangin nana wil apa wi? nyawi. Oh nyawiji, masih njaluk sumilir. Nyawi iki lho. Ibu napa Bu? Buruk napa? Kok buruk ta? Lah buruk Bu nih. Sulastri. Inggih. Tambal ban. Oke, lain jenengan apa Mbak? Iya. Nggak maksudnya minta Request apa no? Enggak. Iya, wis. Mek nyanding tok seneng. Nyawiji, manis. Manis. Terus Tambal ban. Sampean apa Mas? Demblem, oke. Nyuwun sewu Mas, niki campur sari sana sajian gorengan Manis ya. Nggih. Manis ya. Manis ya. Bapak nyuwun manis. Mandet, det, tok, det. Yo ditakoki sik. Bapake nanggap Mayangkara iki piye perasaane ngono. Nggih Pak, sampun. Pak. Sabar. Kita sayang. Iya sayang. Sabar. Enak ibuke ngomong. Wes iki urusan Sayang karo anake. anake. Ibuke tak atasane. Bapak. Apa? Pripun apa Mas? Apa? Perasaan pada siang hari ini. Perasaan bahasa Jawane apa? Penggale. Penggalihe panjenengan. Kali remen Mbak Yu. Alhamdulillah. Terus sampun pas napa dereng Pak? Sampun. Oh nggih sampun Sampun puas. puas ya, mulai. Mulai wis puas. Sindan mulai. Nendi? Mulai. Laru diparingi kok mulai. Apa arep kalungan umplung kowe? Apa iki mau urung lunas? Durung. Ya. Tak bayar. Ya kuwi lho, lek sampean mulai adewe mulai kalungan. Alhamdulillah. Dadalah. Piye? Ya adewe kan kene Ya dulur wis to, nggih Mas. dulur. Dulur ora usah dibayar Bayar. apa-apa. Bapak Ibu campur sari dilanjutkan lagi. Mboten sida bar. Ya. Manis ya Pak? Inggih, alhamdulillah. Yo. Manis. Joget bareng ya Mbak Devina. Niku Mbak napa, Pak? Devita bersama Mas Jaka. Manis. Jenengan apal apa mboten? Oh, mboten, betul lirik nggih. Iya ya. Heeh, lirik. Apa nih? Mas, bapake anu lirike manis.